Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi wahabana bil azwaji wal banin. Walhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi'ulumil alimin. Tsumma sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama al-qail man ahana khomsatan khosiro khomsatan man istakhoffa bil ilmi wal ulama'i khosirud dina wa man istakhoffa bir ru'asa'i khosirud dunya wa man istakhoffa bil jari khosirul manafi'ah wa man istakhoffa bil aqoribi khosirul mawaddata wa man istakhaffa bi ahli khosiro tibal aishi wal ma'isyati wa ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng Sang Yaning para sesepuh, para bini sepuh lan sedaya piyantun sepuh wonten ing Desa Plalangan mriki ingkang kasturawuh ingkang estu para bini sepuh ingkang kawula mulyakaken. Bektos kula, takzim kula, hormat kula ugi kula aturaken dumateng sedaya para yai, para alim, sederek-sederek ustaz, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami wonten ing Desa Plalangan mriki. Wabil khusus Imamuddin nggih panjenenganipun pemimpin agama Mbah Muddin Plalangan ingkang estu kawula hormati. Hormat kula, bektos kula ugi kula aturaken dumateng sedaya pangembating praja satriyaning negari pimpinan wilayah Desa Plalangan naninggih panjenenganipun Pak Lurah sekalian garwa, Mbah Cari sekalian garwa lan sedaya perangkat Desa Plalangan ingkang estu insyaallah kawula taati. Kanca-kanca saking forum pimpinan kecamatan Jenangan, Pak Camat Sugeng Rawuh, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Babin Kantismas, lan sedaya pejabat di Kecamatan Jenangan yang saya muliakan. Konco-konco saking pengurus organisasi Muhammadiyah, pimpinan Muhammadiyah, kula dulu akeh sing ngangge jaket cabang Muhammadiyah niku. Konco-konco saking organisasi Nahdlatul Ulama saking NU, Ibu Aisyah, Ibu Muslimat, Fatayat lan sedaya mawon ingkang sami rawuh niki, sedaya mawon sami ngantuk kesel nggih. Alhamdulillah, berarti sing rawuh iki wong sehat kabeh. Wong ki lek yahene iki urung ngantuk niku tandane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis sing sajake marai sampeyan lali turu, kula dongakne ndang oleh makhrajan dalan medal pinaringan barokah wilujeng. Amin. Kula pun enten 30 taun Pak Yai mboten sowan mriki. Soale nggih repot mawon. Mugi-mugi sowan kula mriki wonten gina barokah manfaatipun. Allahumma amin. Sing pun lali kalih kula jeneng kula Kasanun. Sinten Bu? Dampun wong tuwek jangkar ya. Makde ngono kok ndak iso gitu ya. Rakyatmu iki ya hebat tenan Dik Lurah. Nglagek kenal kaya suwi ora cetha ya jangkar Kasanun. Kula ngerti karepe bentang akrab, muga-muga pesedirian iki donya ngakhirat. Allahumma amin. Nyun sewu. Ini pengajian saya selama 4-5 bulan yang paling teristimewa.
Terus nyuwun ngapunten, iki batinku lek udan ngono kayak piye ngene ya. Yes, muga-muga tambah barokah. Allahumma amin. Sarehne kula dangu mboten mriki ben kula aja nambah dosa. Mpun kula lang-lang kenging griya awak ya rada kesel sakjane Pak Lurah, ya rada kering. Neng mergo nggih kadung tanggung jawab kula sowan. Timbang nambahi dosa kula tak bares mawon ibu-ibu sedaya nggih. Kula niki sanes kiai sing kaya jenenge jenengan bayangke kula niku ndek pondok, kula ndek santri kathah mboten. Kula niki bares mawon Pak Yai diceluk kiai niku mergo omah kula niku kelet masjid. Dadi awit biyen kalih tangga-tangga niku lek pas kula ten griya gek wancine salat, kula iki ken ngimami. Lah terus tangga-tangga nyeluk kula kok kiai. Lah kula ya mendel mawon wong sajake ya menguntungkan ngoten niku. Kula niki bares mawon ibu-ibu sing dereng tepang kula niki gayan kula guru. Kula niki tukang mucal bahasa Arab khususnya bimbingan membaca kitab kuning makna gandul basa Jawa. Itu nama sebuah mata kuliah di jurusan pendidikan bahasa Arab Fakultas Tarbiyah dan Ilmu Keguruan tak umumne pisan UIN Ponorogo. Aku dosen mbok de Mas ya kaya ngene iki piye to. Muga-muga barokah Allahumma. Ya dalu niki wong kur sekedap mawon ben kula matur tatak ben kula niki aja ndredeg. Umpama lho sekedap mawon ibu-ibu niki kula anggap mahasiswi ngoten ra nggih purun. Purun Bu nggih. Atere wong plalangane wong kebangetan ya. Apa ya eneng kok mahasiswi kempong kirot kaya ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Sedaya mawon jamaah niki pengin uripe sekeco gampang penak ngoten nggih. Amin. Allahumma gampang lek golek pengupo jiwa sandang pangan bendinten. Allahumma gampang lek noto anak putu Mbah Lurah, gampang lek noto desa masyarakate. Allahumma lek pancen pengin ngoten Mbah Lurah dawuh Kanjeng Nabi wau pun kula waos. Sing dawuh Kanjeng Nabi niki sejatosipun didadekne dasaring ngadeking negara kita. Sing dalu niki kita pengeti hari ulang tahun kamardikane empun ping 79. Kek wis makmur apa urung? Aku ki tekok tenan lho iki. Ya wis krasa makmur ngoten napa dereng? Lah mulakno monggo mawon dalu niki nyuwun sewu kula ngaos sekedap mawon. Yo dasaring negara yo Pancasila niku mbok monggo padha dilakoni sing tenanan, aja kur ditulis, aja kur diapalke. Insyaallah barokai ora kur wong plalangan ning wong sak donya Indonesia. Allahumma sing ajeng kula urus niku setunggal lek cara wong plalangan mbuh kuwi NU mbuh Muhammadiyah mbuh napa mawon aku ora ngreken cara ning manah jenengan agama niku perkawis penting napa mboten. Wah aku iki teko tenan lek trene ngati ngomong ora penting nun ngono ya wis biasa. Kula ajeng nyuwun pirsa agama niku perkara sing penting napa mboten. Lah aku iki dosen lho. Dadi lek sampean muni penting ngono ya kur ning cangkem tok apa ya teko ngati ya. Kan ya tak buktekne lho. Muga-muga tambah barokah. Nyun sewu ten Plalangan mriki nggih enten Bapak Ibu bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten. Kathah musala nggih enten. Mataku ora picek. Kasanun lair celetet ning Ponorogo
bendina saba kunjenengan opone ning Plalangan Masjid Pating Crenuk nggih mboten bangunane mening-mening musala ben RT ya ora penting sing penting sampean ya tau nyang jadi tekone masa bodoh gligas-gligis lek ngomong agama penting Pak Yai. Pentinge agama lambange nggo renten loro. Siji masjid, loro musola Pating Tlecek ben RT ning Plalangan. Nggih mboten? Masjid Pating Crenuk menorone tak delok ya dhuwur-dhuwur. Alhamdulillah. Sampean ya tau teko. Halo, assalamualaikum. Masjid-masjid, musola sak Plalangan iki lek wayahe ajeng salat wajib ngoten niku nggih ngumandangni adzan ngoten Bapak Ibu. Saestu to? Di speaker buanter ngoten. Niku jenengan ya bodho mireng. Jane wong kene kupinge bodho ndak budhek ya jane. Ya kur krungu tok ngono apa terus teko? Muga-muga bar pengajian iki masjid musola Plalangan rame nggih kegiatan agama khususnya nggih jamaah salat 5 wektu. Allahumma nyun sewu aku ki masih dosen masih kiai yo aku ki yo tani barang. Jam 3 ni sosok ya cik cerak-cerik ning Tegal ning sawah, sosok ya golek rambanan. Lah ya padha mawon to wong mriki. Nggih mboten? Masjid ler kilen iki lho, musola masjid iki do adzan ngasar 3:15. Hayya 'alas shalah. Kuwi lek cara basa Plalangane kupingmu rungokno. Oi, ayo padha salat yo. Taek bodoh ra teko kok omong nggih. Ha mosok peh jek repot golek rambanan sik ning Tegal sik ning sawah krungu adzan hayya 'alal falah. Lah kok cangkeme malah muni adanah. Ya ngono kuwi marai urip ora berkah, marai nyun sewu ra makmur iki mergo nyun sewu. Dasar negara sing nomor 1 nggih niku perkara agama urung patek digatekke. Muga-muga lantaran pengaosan iki sedaya mawon nyun sewu masjide musolane saya dangu saya rame nggih. Nggih. Oi. Enenge urip ruwet Pak Yai, Pak Camat. Nyun sewu, nyun ngapunten, enenge urip ki ruwet, jibeg, golek sandang pangan pengupa jiwa ekonomi angel, golek duit angel, noto anak putu angel, Mbah Lurah noto desa noto masyarakat angel. Niku nyun sewu, sebabe mboten rena-rena, sebabe nggur sitok. Nggih niku uripe awake dhewe niki rada kakean pindah malih kakean ya wis bodho ngaku dhewe ya wis jajal wong sak lapangan iki ngacunga sapa sing rumangsa ndak ndi dosa ngono jajal apa remangsa mulai kiai dosen kaya kasanun ngene iki esuk mulang sore mulang bengi ngaji kek kewalungan serban ngangge kopiah kek remangsamu aku ndak ndi dosa dosaku akeh apa neh sing ora kiai kaya baramu kuwi asaya nemen nggih mboten nggih mboten lah wong lek urip awake dhewe iki ning jaman rejo ning jaman modern yo jenenge dosa sanggon-gon sing marai urip ruwet dosa iki disampar disandung tindit dikendong dikasak dikeloni awan bengi lha kuwi jenenge setan gepeng HP ora ora marai dosa tok lho ayo ndang telu webokne ngene nggih mboten
Lah jerene pamit kok ngomah ke pengajian. Lah wong teko pengajian lah kok manggon mburi bukai TikTok. Lah kok ya ndak tiker tokormu isane ngalah. Kula dongake muga-muga barokah wilujeng Allahumma. Ya kuwi sing marahi ati jibeg pikiran bener ra kenek nggih mikir nyun sewu nata donya angel mergo wong sakniki barawane awake dhewe niki rada kakean nyun sewu lho iki wong ya mumpung panggih umpama lho kula dudohi carane ngresiki dosa ben dinten ge uripe ben bodho kepenak slamet donya wilujeng akhirat gampang lek nata sembarang kalir ngoten purun kanten tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al ngabdu kawula li sholati kanggo nglakoni salat bil jamaati sartaning berjamaah. Kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah Ta'ala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati malaikat ingsun irfa ngangkato sira. Irfa buang sira, irfa ngilangno sira, dzunubam ding pira-pira dosane kawulane ingsun, hatta ya budu saengga nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Alhamdulillah. Ngono iki lek kula mulang ning pondok utawa ning kampus tak basakne pelalangan mawon nggih. Ben bodho rada jelas ngoten nggih. Nyun sewu sedaya mawon rak padha ngakoni ben dinten padha kagungan kaluputan dosa nggih. Eleh jo kuwatir. Lah mbok paribasan awake dhewe niki awit bayek lair cletet bajingan tengik tekan tuwek glubrut dosa. Janji sik gelem sapa masjid, sapa musala, gelem salat jamaah, dosamu sepira di ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah ra tau nyang ya meniren. Nyun sewu lho, umpama lho niki kurumpama salat maghrib wau kula nderek jamaah ten masjid kilen riku. Mbuh dadi imam, mbuh dadi makmum mandhak kula ki lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat Pak Camat. Lek bengok ngeten kira-kira. He malaikat ingsun. Jawaben toti aja ndomblong kowe iki ben ya. He malaikat ingsun. Ayo ngono aku ben rodok semangat. Kalau kasanun cah mlarak Pandewatu sak bolone wong jenangan kerajaan, wong pelalangan kerajaan salat maghrib jamaah. Dosane kasanun sing gadel mulai ndelamaan tekan bun-bunan kae sak bolone wong sing jamaah maghrib. Irfa angkaten guan yang langit. Ben kasanun sak bolone wong pelalangan kae lek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Mulakno nyun sewu iki kula niki nyun sewu Pak Camat lek siam kula mboten ngaji panggung blas. Pokoke diundang ten pundi mawon kula mboten purun. Kula khusus ngimami ten masjid kula khususe tarwih. Aku lek ngimami ora tahu maca tak dawak-dawakne tak gawe-gawe kaya cah kirok ni mboten tahu. Apa neh maca surat tarwih dhek iki. Aku ora tahu maca surat dawa-dawa apa neh an-naba warangane. Halah wong makmume baramu lho. Tak wacane surat sing rada dawa nek entek bubar. Nggih mboten? Aku ya kul neh. Nyapa sing penting nek ya nyang. Nggih mboten?
Wis saiki ngeten ae, saiki pilihan ae. Nyun sewu Pak Lurah, rakyat sampeyan tak survene. Assalamualaikum. Poso ngarep niki pilihan imam. Sampeyan milih imam maca sing salat tarawih lho. Milih imam maca surat dawa-dawa apa ndek-ndek. Ternyata wong kene ya wong damput kabeh wae. Ora apa-apa ndekoke sing penting ndek ya nyang, ya ta yu. Wong awake dhewe lagi Allahu Akbar. Mulane kula kelek ngimami bendinten jan yo aku isine kur happy gembira. Lah kapan wis Allahu Akbar. Kula kelingan dawuh Kanjeng Nabi, aku arep batin. Eleh dosa resik. Alhamdulillah. Lah kula maca Fatihah ya kur biasa ya kur. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah wong aku mengke kur ngetes lho. Bae wong kene iki ya tau jamaah. Lah kok otomatis amin lah layak to wonge ayu-ayu ganteng-ganteng. Ke desane kaya ngene meninge lah wong treh bodho sregep jamaah. Alhamdulillah. Baleni neh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak lagi palsu. Gai-gai ora asli. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga nyun sewu lantaran pengaosan iki nyun sewu khususnya adik-adik kula Karang Taruna sregepo tindak masjid insyaallah uripmu mulai sakniki nganti tekan sepuh besok urip sing barokah ning donya kepenak ning akhirat wilujeng. Allahumma kula maca biasa assalamualaikum ngoten. Kula wiritan ya biasa astagfirullahaladzim. Donga kula ya ora tau dodo ya Rabbana atina fid dunya hasanah. Lah nyambung dosa iki ngapura ya. Wis lah mbok kok ngomah mangkat ke ati jebeg pikiran bunel mergo berbagai macam problem masalah wong urip. Halah wong lek bar jamaah iki iso mak belong ngoten. Nggih mboten? Niku hakikate sejatine dosane awake dhewe wis di ngapura kalian Gusti Allah. Alhamdulillah. Pun kula metu ka masjid iki enteng rasane iki. Enteng ini. Lah jenenge ya jaman modern to iki dosa sak nggon-nggon isine kur wong pamer, wong ngingol, wong minor. Nggih mboten? Aku metu kok masjid iki dosa iki resik. Lah teko ngarep masjid ngono ki ya cetuk dosa nah. Lah piye Fatimah lewat. Lah aku ki masih tuwek mes swidak 5 tahun mataku awas lho Pak Camat aku iki. Aku ngerti cah wedok ayu rapate ayu niki genah re mataku jane. Metu kok masjid dosa resik gasik eneng wong wedok ayu du bojo du mahram tak ploroki ge tak ngen-ngen dosa apa ora ya engko jamaah neh lha omah kula kan kelet masjid to Pak Lurah jabang baik bar salat ngisa bar salat subuh cangkeme wong edo-edo apa iso meneng lah metu kok masjid tak grombol ning sor sawo kecik ngarepan kae ngruwasani tanggane ngono kuwi dosa apa ora ya engko melu jamaah neh yo Allahumma sholli ala Muhammad. Untuk pokoke kabeh wong sak Plalangan lurah Carik Bayan kami tuwa Mudin kabeh masyarakat sregep jamaah Masjid Rejo pokoke dadi patokan Pak Yai masjid musala nyun sewu makmur nggih jamaah barokna khaulah kiwa tengen mriki diberkahi kemakmuran ketentreman kalian Gusti Allah. Allahumma sila pertama selesai. Diterusnya ora. Bayarannya piro to ora? Lek saja ora cucuk tak medun aku ya. Nah saiki apa-apa ya kudu dicocok nih. Ya eneng rokoke rada suwi lek ngono. Assalamualaikum.
pengin pelalangan saya makmur, saya kepenak, saya tentrem nggih. Siji agama lakonana sing tenan. Nyun sewu. Lek sampean war nyabur dosa ngejipne besok les munggah kaji. Gombal. Kaji daftar saiki 40 tahun kas lagi mangkat. Nggih mboten? Keburu bongko kowe ta ngomong. Ngomongi sisan kowe bodohan. Assalamualaikum. Poso ya nyabur dosa. Ngenteni setahun kas tanggoku lho bar bodo tekan saiki sak RT sing mati wong 12. Zakat ya nyabur dosa. Lah ning tak delok iki bathuke ya wong mlacing-mlecing kabeh lho ya. Muga-muga awake dhewe sedaya mawon nyun sewu sing paling gampang sapa masjid sapa musala nggih. Oi. Bocah nom-nom lho dirungokne wudukan. Tak ngerti panitiane ra keton blas mburi emang. Ayo tak kritik lek aku iki. Nyun sewu lho, ayo cah nom Karang Taruna sedaya mawon sapa masjid sapa musala nggih. Insyaallah uripmu barokah. Allahumma nomor loro. Assalamualaikum. Pengen saya barokah, saya makmur, saya kepenak nggih. Kula ajeng tekok lek cara wong pelalangan ngilmu iki penting napa mboten? Wong sing tukang mulang ilmu Pak Ustad, Pak Yai, wong sepuh-sepuh penting napa mboten? Ya penting nggih. Nyun sewu putrane nggih bodho di sekolahne, do di pondokne ngoten nggih. Alhamdulillah wis bodho tamat saloke nggih. Nyun sewu. Tak kula buktekne Pak Lurah. Wong pelalangan mriki nggih mpun enten syukuran nyewa terop, nyewa sound system, mbleh wedhus po mbleh sapi, undang-undang po ater-ater wong sak kamituan utawa wong patang RT mergo putrane tamat MISD ngoten nggih enten. Dereng ya kan wis kita lek ngapusi. Ya tak unggahne titik. Assalamualaikum. Wong mriki nggih mpun enten syukuran mbuh ater-ater mbuh sedhakuan napa acarane merga putrane tamat SMP, po sanawiyah, po SMK, po aliyah, ngoten nggih mpun enten. Layak to, maju-maju. Nggih, assalamualaikum. Pun kula ajeng tekok Bu, sing jek nom-nom bojo niku penting napa mboten? Bareng sapa omong kowe dongane rapi-rabi kowe. Assalamualaikum. Oi, bojo iki penting napa mboten? Aku wis langsung percaya Pak Lurah lek wong kene tak tekoni bojo iki penting ora penting. Nyatane wong pelalangan janji oleh anak mantu, oleh bojo kabeh do syukuran. Nggih mboten? Nyuwewa sembarang kali rene sing nanggap rena-rena. Matur nuwun syukuran ben barokah. Nyun sewu mergo oleh bu gek ngilmu wae mulane bojomu ki marisa kok rabi mbiyen ora tek ganteng ora tek ayu ora tek sugih mergo kok syukuri kok sedekoi mergo kuwi barang penting. Nyun sewu dadi garwa bojo sing barokah. Alhamdulillah gek ngilmu wae nggih penting. Lah kok ndek ning wong slametan blas. Lah kok bodho jegigah-jegigih sih saya braya ngregetne ta wong kene. Nyun sewu Pak Yai. Kula niki sekolah ya mulai SD, MI, nggih madrasah, ya sanawiyah, ya aliyah, nggih mondok, nggih kuliah ngampe meh teko S3. Kula ki urung tahu nyun sewu kok oleh ranking 1 no sak lawase urung tahu. Sumpah urung tahu aku. Apa remangsa mau wong pinter wong cerdas mboten. Zaman sanawiyah ning Al-Islam jurusan iku kula oleh ranking 2 iki remangsaku wis jegek pol. Ning masih ora patek pinter remaos kula pinaringan ngilmu sing rada manfaat gek barokah. Niki mengke kula critake. Wong-wong ben bodho demen ngilmu sedaya mawon. Nggih. Nggih.
bangga putrane tamat MI, tamat SD, tamat SMP, tamat sanawiyah, khatam Quran. Kuwi kudune syukuran. Kula ora tau sak jedumbleke kok golek gawean truwetek ngempiti mat iki sak urip kurung tau eling. Mas yo kula ora patek pinter. Begitu pulang dari Malang mulih pondok, mulih kuliah. Kabeh pondok ing nglamar nyanggon aku kon mulang kabeh. Mas yo bayari ra patek sepiro. Nyun sewu, seminggu penuh sebelum tahun 90 niku kula mulang terus. Mulang ning pondok 2 tahun cerita nih. Kula oleh surat dari YIN Surabaya, dari urusan kepegawaian dari Wakil Rektor 2. Uni ini sing ngeterne Kaji Saihu pojokan lapangan alun-alun Ponorogo Wengi sing urusane. Uni ini kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab. Alhamdulillah kula ya diangkat tekan saiki. Bayar ya lumayan. Wong kaya aku lek bayar kek luweh 20 juta ora ya akeh lho sesasi. Ya adoh lek karo bojomu nandur Lombok ya adoh. Nek tak omongi sisan, mengke kula critake sedaya mawon nyun ngapunten. Gek saat sekarang niki nyun sewu. Ya kula rada oleh barokah ngilmu. Kanca-kanca iki bodho entek mati saya. Jadi tidak ada dosen karyawan yang masuk sebelum saya itu tidak ada di Yayan. Bahkan pejabat-pejabat Profesor Lutfi, Profesor Agus, Profesor berarti kabeh mahasiswa kula. Terakhir kemarin yang wafat itu Profesor Maryam, Dr. Rodi Makmun, Waris Sudari. Lah aku isih urip jekles kaya ngene ta ngono iki. Lah ngono. Ngono. Nyun ngapunten. Lah kok iso iki ceritane pripun? Lah kula iki wong desa wong Pandewatu lho. Nyun sewu lho. Lurah iki nyanggonku lek ra kepeksa wegah tenan ta ngono. Ngono. Lah kok nyun ngapunten, lek perkara ngaji, lek perkara mulang ngene iki. Saya tiap malam tidak pernah ada waktu nganggur. Saya tidur 2 jam setiap malam. Ceritane ngeten, Bu. Kula mbiyen belajar ngaji Al-Qur'an. Niku mboten mawi Iqra utawa Umi kaya lari sakniki mboten. Kula mbiyen niku ngaji niku ning Langgar Angkring, latihan maca Qur'an niku ndamel buku namine turutan. Wong kene ngerti turutan ora ya? Turutan itu Quran juz 3 doso nyun sewu juz amma juz 30 niku nyun sewu surat An-Naba sampai An-Nas. Kula ki khatam ge apal. Jenenge mbok kula lho wong desa kesa-kesa sing lek marem ngregani anake khatam turutan. Lembok kula perang beleh jago to wae. Gawe sego gurih tindit yang langgar. Kula sik kelingan. Pak Yai kasanun katam turutan nyuwun barokah pandonga karo Pak Yai didongoni donga kunut donga slamet. Alhamdulillahirabbil alamin. Bare niku aku mempeng maca Quran ra karuan. Monggo Bu putrane katamal Quran munggah kelas diregani disodakoi syukur kok kei motivasi hadiah napa-napa nggih. Kula dongake oleh ngilmu sing manfaat barokah. Allahumma mriki nggih enten madrasah TPQ TPA ngoten nggih enten. Alhamdulillah. Nggih enten ustate Bu. Enten gurune sing mulang nggih. Nyun sewu gek ya dibayar. Ini Pak Yai. Nyampo negarane awake dhewe iki ra makmur ora kunjung tentram ra kunjung makmur. Mergo napa? Wong sing tukang mulang ilmu ora patek diregani. Nggih mboten? Apa neh kiai mudin kaya barak aku. Lek trepengin saestu nyun sewu. Ini sila yang kedua sing kula terang kene nyun sewu. Lek pancen awake dhewe niki anak putune pengin dadi wong sing apik, ngilmu sedaya kudu diregani, dhewe mawon nggih. Wong sing mulang ilmu ku ya reganono, lek iso ya bayaran sing akeh, ngono Dul. Hoi. Wes saiki tak teko, tak critani nyun ngapunten. Mas yo ngeten kula kan ya rada teko nyang pirang-pirang negara rada sanding-sanding niki.
Nyun ngapunten, sing paling cedhek kula duduh Ibu. Enek Malaysia, ada Singapura, ada Brunei Darussalam, enten gene Thailand. Ya Allah. Pas penelitian kanca-kanca ten Kuala Lumpur nggih sebagian dosen, kula niki ten bandara niku disusul kalih kanca sing biyen mondok. Lah nyusul kula lho mobil iki jan mobil mewah mending. Aku ya kaget tak pikir dhek iki hakim utawa dosen kaya aku. Lah tak tekoni kowe gayamu apa lho ning kene mobilmu apik men. Apa nun aku ning kene ya cara ning Indonesia ya mulang Quran lho, mulang Iqra lho. Di negara sebelah wong mulang Quran niku nyuwun sewu Pak Ustad niku nyuwun sewu. Bayare tinggi mangan wong sak omah kebutuhan setiap hari komplit keporo malah turah. Lah ning Pelalangan kok mulang Quran dijib ning makan anak wong sak omah ndak bongko kabeh. Nggih mboten? Mula aja kaget bumine gandeng wonge padha. Kenapa di sana mencari ekonomi jauh lebih gampang? Mergo oleh barokah, ngurmati ilmu, ngurmati guru, ngurmati wong tukang mulang. Pramila muga-muga sedaya mawon sami nggatekne ilmu sedaya mawon nggih. Apa neh kiai kaya aku. Lah mosok Pak Camat, aku teko unu-unuke wong wedok sing teko sik mang, sing urung tau roh aku kerek meneh. Kasanunke iki no lho. Astagfirullahaladzim. Lah kok tanggane kerekno muni, mosok dek ireng men. Kowe lek ora ndang tobat pangan melarat sak anak putumu. Ngati-ati kowe. Daya mawon. Assalamualaikum. Lek trepengin desa kene makmur tentrem, Pak Lurah lek jeneng ustad, jeneng kiai, jeneng imam, jeneng mudin, jeneng wong sepuh-sepuh mulyakno dengan cara apapun. Insya Allah desa ini dadi desa sing tentrem. Allahumma. Mriki nggih enten pejabat jenenge mudin ngoten nggih enten. Mriki nggih sok-sok tasih enten wong mati. Tasih enten, lek enten wong ninggal sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Lek desa sing ora cetha krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Peh Mudin ngomongi Mudin iku katokan cekak karusan singlet. Kok bengok koratan, Din gayamu teko lho. Diling-iling bodokan nyuwun sewu cah nom-nom. Oh, desamu ra bakal tentrem selama negara ini tidak menghargai satu pada ilmu. Yang kedua orang ahli ilmu termasuk ustadz, guru dan orang-orang tua. Negara enggak akan makmur, ndak akan tentrem. Nyuwun sewu mawon nggih. Lek ora iso ngomongi mudin tak warai krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sowan Mbah Mudin iki ya sarungan, poclononan, kelambenan, kopian sing mening. Assalamualaikum Mbah Mudin. Kula dipun utus kalih lingkungan. Si Suto Sinoyo tinggal donya. Panjenengan kasuwun ngurusi ngrukti mayit sak cekapipun. Penak ora? Kek nyun sewu niki wau dipun betani ses. Insya Allah tambah mening. Nggih mboten? Ora kok bengok koratan. Din gayamu teko. Kowe ngomong kemanusiaan yang adil dan beradab. Adil dari mana? Manusia endi? Lek ora duwe ilmu, ora duwe tata krama. Daya mawon, nggih. Hoi. Lah, nyun sewu termasuk wong sing duwe ilmu, sing mulang tata krama, wong sepuh-sepuh. Mula lek ning Pelalangan mriki jeneng wong sepuh, jenengan hormati, jenengan mulyane, terutama wong tuane dhewe. Daya mawon, nggih. Nggih. Sapa aku liwat etan kono nyuwun-nyente esuk mau. Nyuwuneni mbae wong tuwek diatur ditata angel tak rungane. Kek tak ndeki tangene sing muni iki ketoke lek tuwek luwih angel ditata ketoke malah. Daya mawon sing sik ketitipan tiyang sepuh dimulyakne disabari Bapak Ibu sedaya nggih. Lek jeneng wong sepuh-sepuh jeneng yai mulyakno nggih. Nyun sewu cara Pelalangan mriki riyaya dhewe wingi nggih enten Mbah Lurah acara sejarah silaturahmi ten tangga-tangga ngoten nggih enten.
Wong mriki bodho sejarah. Ya bodho sowan nggone Pak Yai, nggone wong sepuh-sepuh ngoten. Saestu ta? Kek yo nggo gawan. Lah wong setahun pisan mulih ke Surabaya, ke Jakarta, ke luar negeri ditekoni bose jerene arep ngabukti yai, arep njaluk donga wong tuwa. Lah jenenge nyanggone yai. Lah kok belas ndak nggawa apa-apa belas. Ya nggawa gula sekilo karo roti monasi tok. Ngono kuwi anak iki cilik-cilik ki 7 dijak kabeh. Astagfirullahaladzim, aku ya ngono. Remangsa aku ya ora tau ndek dosa karo cah cilik-cilik kok dikeruyuk cah cilik semene kae aku. Aku ya rada mak teratap ngono. Ning aku kan ya Kiai Sabar Pol. Ya nduk monggo do mlebu tak delok nggo gula sekilo karo roti monasi tok. Anak pitu dijak kabeh. Ning nggonku wis setengah jam. Beyo anak iki tolane kok tuyul. Eneng sing mengkruk meja. Lah dadak nyeblokne rodong. Lah wong gula sekilo kok ngironi rodong sito aku. Ning aku kan Kiai Sabar Pol wong tuwek Sabar Pol aku ya ben to nduk treya cah cilik aku ya. Batin ya tak ketak-ketak kon ndase ya. Wong bunyai lek ngoyo arep bodho kaya mbok cewoblokne anakmu. Ning nggonku ki ning setengah jam jajan nang meja ki entek resik ya. Nah sujune aku kan ya kiai sugih gek ya loman. Wis sajake ibune ki ya isin. Mergo jajane entek resik. Pak Yai anggen kula silaturahmi sampun cekap kepareng nyun pamit. Ya nduk tak dongakne banyu mili mangkat slamet sak paran-paran slamet ning dalan slamet teko ngomah slamet rahayu wilujeng sak anak putu kabeh. Amin Pak Yai ngono mulih salaman. Lah kok anake 7 ndak gelem mulih. Iya nggowo ceki mejaku ta ngono. Aku ya tenang aku iki Kiai sugih aku ya tenang. Arep bodho iki saku cepak jajan sing enak-enak akeh. Duit iki 2 kebo. Takon ngamplopi kabeh. Ben amplopi aku nyangoni anake tangga ki 80. Nyapa dereng aku Kiai sugih kaya lumen. Assalamualaikum. Nyun sewu lho Pak Yai, sing pun sepuh-sepuh lek jenengan tekan tuwek barang pengin sehat lahir batin. Lah sampean roh pukul lakune beda, Pak. Sampean lek bodho cepak jajan sing enak-enak. Gek cepak sangune tangga-tangga sing ora duwe-duwe iki rada akeh. Kuwi umur sampean dawa insyaallah. Amin. Allahumma. Wis tuwek mlecingar kok nggih apa lho. Mulane aku tekan tuwek bareng bature bodho entek mati ya ndak mati-mati. Mulane abas ngene aku no. Masa aku apa sih? Sampeyan jeke kae. Iya dul wong luman aku ngono. Ngono lho bas tak omong ngono loman. Wis bareng to ora mulih karo bunyai iki hasil survei. Saya baca data. Disangoni amplop 30 cah pitu kan wis entek 210. Bocah saiki gledis-gledis, Bu. Mosok lah teko ngemper lho sangu lek kok dibuka to. Lah mosok roh sangune 30 erek kur bengok bareng. Yo, kiyaine sultan ngene. Mergo ning tangga-tangga ning nggonamu sangune kur 5.000. Lah ngono kere terus malah ndempel ning sanding masjid ning Sersawu kecik ngarepan kae. Ndonga bareng. Muga-muga Mbah Nun bodho ngarep jek urip. Lah umure dawa, lek sing sangune kur 5.000 aku ora tanggung. Assalamualaikum. Lek jeneng wong sepuh mulyakno, lek jeneng Kyai Ajenono, lek jeneng wong mulang ten riki nyun sewu, mulang napa mawon niku jenengan mulyake. Insyaallah desa mriki saya dangu, saya barokah, saya makmur. Allahumma daya mawon nggih. Lek jek urip mulyakno, lek empun sedo jenengan dongake, insyaallah jenengan insyaallah pikantuk barokah ilmu, insyaallah mahanani dumateng desa negari kita sedaya. Allahumma
Saya mawon nggih. Nggih. Nyun sewu mriki nggih enten kegiatan-kegiatan agama, kegiatan ilmu wonten nggih enten nggih. Muga-muga tambah barokah. Allahumma amin. Muga-muga nyun sewu sedaya mawon karena pelalangan desa maju. Nyun ngapunten sedaya mawon sami sekolah, sami mondok, sami kuliah. Insyaallah saya barokah. Allahumma amin. Assalamualaikum. Sila kedua selesai. Sila ketiga. Apa sila ketiga sapa iso? Alah, wong pelalangane ora usah ngomongne teko Irian, teko Aceh Rita. Rukun iki lho, NU Muhammadiyah ning kene rukun apik. Kupingmu rungokno. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saiki ngendi-endi rak geger rayaan perkara agama, rayaan perkara organisasi Habib non Habib. Ngoten nggih? Eleh ora usah gabres ngono kuwi. Nyun sewu, sing penting rukun wong sak RT, rukun wong sak lingkungan, tentrem wong sak pelalangan. Pelalangan insyaallah joyo jegek. Allahumma amin. Nggih. Ngomong yo bodohan. Ki wong kene saiki jaman modern iki sik butuh tangga apa ora? Tasik. Mriki lek cara wong mantu ya bodho becikan buan ngoten, Bu. Nyun sewu ya bodho lek mantu ya tangga teparo ya bodho diaturi kon rewang ngoten. Saestu to? Ya dijak ngiring manten, dijak besan barang ngoten niku. Ngruwe wang antek 2 dina 3 dina ya kesel, Bu. Iya, kesel. Sarehne kesel kuwi lha upama tanggamu mantu, cedhek gek kowe ora kon rewang piye rasane atimu? Lah iki lho ngomong sakit hati lho. Kesel ning demen ora rewang ning gone wong mantu. Nggih mboten? Lah wong sing arep mantu ke mahitan kono lho. Lah 2 sasi saurunge sing geger arek kulon kono. Ndok ada adol wedhus krungu tanggane arep mantu dadak ali-ali. Iya toh? Iya. Kuwadung dadak ali-ali nduwandakne klambi anyar pas wayah teko ndoto ora kon rewang rasakno kowe. Yo kecewa deh. Nggih mboten? Kapan yu lemu arep pamer ali-ali klambi gelang kalung lek tanggamu ra mantu. Repot ning kabeh demen iki kerukunan sedaya mawon. Nggih. Gek nyun sewu tanggamu wong sak pelalangan, wong sak RT 2 RT 4 RT kene iki kabeh ya wong sugih-sugih ngoten. Sing sugih lah nggih apa sing sugih ya kur 2 3. Nggih mboten? Gek kabeh ya wonge ayu-ayu, ganteng-ganteng ngoten. Alah sing ganteng sing ayu kur sitok 2 sak lingkungan nggih. Nggih mboten? Sing akeh ya kur rata-rata kaya barakmu ngono iki to. Nggih mboten? Eleh kuwi kabeh wong penting. Ayo. Tangga sugih penting napa mboten? Tangga sing ora patek sugih sosok malah luwih nyun sewu. Enten pelalangan mriki lek enten wong mantu. Gek enten wong wedok niki wonge jek ayu. Bojone wong sugih, sandangane apik-apik, bojone wong mulya. Gek wong iki ya sawang disawangke penak patut ngoten. Lek tanggane mantu ngoten ken rewang adang teng mburi ngoten nggih. Mboten? Lah kon rewang apa? Primatamu. Padha karo bojoku. Lah bojoku ki wong ayu pol. Dasare bojone wong sugih ya wong mulya. Sak desa nggon aku mantu rene kok ngaturi aku, Bu Nyai, kula ajeng mantu, kula nyuwun tulung jenengan kula ken rewang isah-isah. Ora tahu, mesti kon penerima nomor 1, nomor wahid number 1 ning ngarep dhewe. Andre wong ayu pol bojoku. Nyun sewu lho nggih, tiyang ayu-ayu bojone wong sugih pelalangan. Kula nyritakne bojo kula lho, upama iki. Assalamualaikum.
Mangkat nyang mantenan niku pun keri dhewe kalih kula. Aku wis nganggo jas melipis mening sepaton dasinan jenenge bojo kula Ibu Nyai Kasanun wong ae. Yoh mangkate sandangan itu. Lah jenenge kalunge bojo kula sak cagak terop lho gedene. Lah nyapa wong sugih rek sak sirku rene. Mangkat nyang mantenan iki tak omong ngono. Hei assalamualaikum. Mangkat yang mantenan aku kan ya gagah wong aku ya jasan sepatunan dasinan mending mlaku gak. Lah kok bojo kula lek mlaku kerek miring ngene. Iya, abot sih mergo gelange selawe iki tinggi kabeh. Lah nyun sewu teko mantenane kabeh wis disiapke karo tangga-tangga sing ora duwe kuwi kursi, kotakan, piring, mangkok kabeh wis ditata karo wong ora tangga-tangga ora duwe. Lah kene teko keri macak dadi penerima tamu ngarep. Lah kok teko nggon manten dadak muni-muni. Mantu kene iki mergo karo nduduhane ali-ali sing ngono-ngono. Kowe kelakuanmu rak ya ngono kuwi to. Mantu kene iki lek ora tak tata, ora tak pikir, ora dadi lek ngono. Wih, aku iki ya kiai ya isin to ya. Ngono kuwi ya tak kandhani karo ngandhani ibu-ibu pelalangan iki. Assalamualaikum. Kula ngandhani bojo nggih alon-alon Bu, hus aja seru-seru. Mantu kene iki lek reneng wong rewang ning mburi gobyos pirang-pirang dina kabeh ora nyekek. Nggih mboten. Gek sing tukang rewang ning mburi iki nek ya rada wong ora duwe rada buluk-buluk niku to. Ternyata tangga rada buluke ya malah luweh daya mawon. Nggih. Nggih. Nyun sewu bapak-bapak sing mulya-mulya sing ajeng niki lek tanggane mati ngoten jenengan kan duduk kuburan. Mboten nggih. Lah sing duduk kuburan iki sing manggon ning mburi rada mendho-mendho kae to. Nggih mboten. Mula kowe wong mulya-mulya pelalangan rungokno Kasanun, kok ngantek kowe ngenyek karo tanggamu sing ora duwe lek mati ra kependhem ndasmu to ngono. Daya mawon, nggih. Bocah nom-nom penting napa mboten? Karang taruna penting napa mboten? Lelek ora ning cah nom sapa sing arep nandangi gayan niku sedaya? Nggih mboten? Mula sedaya mawon ayuda rukun. Ayo tak bareng-bareng. Nalika lair sing jagong. Ayo muni tanggane gek mulih. Nalika lair sing jagong. Dadi cah cilik ngrusui. Wayah sunatan sing repot. Wayah dadi manten sing remek. Mati jam 2 bengi sing mendem. Lek roti jamuran ngehno. Kuwi wong kene iki. Wong layang kono. Lah mosok ibu-ibu kene iki malam tebir lho Pak Yai bodho ndak ning masjid, bodho ndak tebir. Ning omahe bodho nata meja, nata taplak, nata juajan. Nggih to, Bu? Lah ngono ki arek yen ning wong gregene ta. Arek ngomongi anake wedok, "Nduk, sesuk ki jek bodho sedina, rotine sing apik-apik aja kok tokne sik." Lah ngono. Lah kalau wong teko ning tengah nyekikis kae. Kok rohe kiyaine ngono. Lah anake wedok ndelalah ya bocah lugu ora ngerti apa-apa ngene. Lah teng napa lho, Bu? Sesuk ki sik bodho sedina. Sing sejarah mara rene iki kur tangga cedhek-cedhek lho ora penting lho. Nyepelekne to ngono kuwi. Lek perlu kursi anyar lek tuku Pakmu ke Ponorogo aja kok jejer jiak-jakan anake tanggol. Yo, wong pelalangan arek kok pameri kursi roti apik ora nggu. Waduh selawe dina sing lek gregene wong lho roti iki sik utuh plasteran. Bareng bodho 29 dina dibuka lah dalah. Lah wis bodho pengalaman kabeh ngono ternyata. Lah masa rodine rada tengi elek ngenyek tangga sebelah sing ra duwe. Mbode sampean roti rada tengi arep lah ngono. Ceken dhewe. Kaya ngono andine bodho. Engko demawon sing rukun nggih.
Kula nyuwun sewu ngumataken dawuhipun Pak Kepala Dinas Pendidikan makili Pak Bupati. Nyuwun ngapunten sekedap malih badhe wonten pesta demokrasi pilihan bupati. Biasane Ponorogo tok uwek niku. Assalamualaikum. Khusus Pak Lurah untuk Desa Pelalangan dapat SK khusus. Wong Pelalangan sak desa iki khusus SK perkara pilihan bupati niki nyun ngapunten ora kon gawe bupati. Yo. Neng kur kon milih. Krungu ora kupinge udan. Lah lek gawe iki rak ngotot contone gawe omah rak yo ngoyo, nggih to Bu? Neng lek kur kon milih, ya sak senengmu dhewe, nggih. Bupatine sapa ae lek ora nyambut gawe dhewe ora nguntal. Nggih mboten? Ngono lho tak omong ngono, bodohan aja nggege. Wis putumu teko milih-milih ngono lho. Ora kowe lek diangkat dadi camat. Camate ya panggah kuwi ae. Sing penting lak rukun, nggih mboten? Nggih. Welingku sitok aja nemplekne gambare calon ning lawang. Marai geger ya ngono kuwi ta ngono. Ini saya sudah dengar iklan-iklan Muhammadiyah aja diagonyang desa. Betul. Omong bodohane. Lek pengen ra geger muga-muga tentrem. Allahumma nggih. Besok sapa sing dadi awake dhewe ndang ngucapkan selamat ya syukur lek syukuran nanti gatekne malah sik arep ini tenang ngono. Sing penting do rukun, nggih. Nggih. Ngono lho, deleng saiki trenenge giri ayo giri. Ora usah angel-angel. Nggih. Ngono kuwi ya karepmu ora ya karepmu, ning nek milih wajib, nggih. Lah perkara sing kok pilih sapa ya sak sirmu ora kon gawe, ora ngepek. Nggih. Penting wayahe krungu nongling son muni niat bismillahirrahmanirrahim becek. Ya karo nyekel jago. Muga-muga barokah Allahumma. Gara-gara dhek ngisore ya. Gara-gara nemplekne gambar ning lawang ora sida genduren ngono. Lah wong sak RT kan pilihane dhewe wong 15 omahe. Kayak sing ngundang-undang genduren iki ning lawange ning gambare calon. Lah kok sing diundang iki teko nek damput beda ora ganceng. Teko ngarepan lho kuwi tak ngono. Lah kuwi terus sitoke iki ya asem bae ora padha ora ganceng. Kabeh panganan wis dadi ra sida genduren gara-gara gambar ning lawang. Mulakno lek pengin apik karo tangga lawangmu templek ana gambare bojomu dhewe. Ngono, muga-muga barokah. Allahumma demawon sing rukun nggih. Nggih. Ngono diomongi bodo ora nggugu Persatuan Indonesia kekamban Persatuan Pelalangan. Ngene wis. Nggih. Nggih. Wis sing penting bodo rukun. Gek kene iki jek ning wong tani nandur kacang lanjaran ngoten ta senten. Ngono kelek pas panen sing deng-dengehno tanggamu yo. Lho saya realis saja. Aku ki nyoto ae. Lek sing dawa kok ngene tanggamu sing ndek lek mareng ngedol ngendi? Nggih to? Maksudku lek panenan apa duwe apa ya kek ana lah cah pratana tangga-tangga syukur lek bar tuku montor ki gelem syukuran. Insyaallah saya barokah. Allahumma do sing rukun. Mulakno mulai bengi iki pengajian iki khusus wong wedo-wedo tak omongi. Assalamualaikum. Mulai bengi iki ibu-ibu Pelalangan patang RT kene oleh halal rasan-rasan. Ngaji karo aku ki penake kaya ngene iki. Catetane kursi tok oleh rasan-rasan sing penting ora krungu karo wong liya. Ya karo wedhus. Sesuk-esuk ning buritane karo wedhus rasan-rasan. Dus wedhus. Pengajian mambeng iki tangga sebelah ke mangkat dhisik dhewe ning ngarep mergaknoke trek krudunge anyar. Engko wedhus ora bakal crita karo wong liya. Mesti kur wewe ngene. Kek karo geyep lekono ndase kek iki piye randang manak-manak tak nggih tuku krudung ngono. Daya mawon nggih.
Nyun sewu Bu, nyun ngapunten sedaya tiyang enten saene, enten lupute, nggih. Aja kok benu nemen-nemen marai geger sedaya mawon, nggih. Nggo sami rukun sing penting sedaya mawon Pak Lurah muga-muga desane saya tentrem. Allahumma amin. Allahumma lek ngoten insyaallah halah wis to jegek pelalangan saya tentrem. Allahumma amin. Pun sampai papat. Sila keempat ya Allah. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biruasa iklawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong ad-dunya ing nata donya. Sing nomor 3 mang man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biljari lawan tangga teparu khosira mongko rugi sapa wong almanafia ing pira-pira kemanfaatan. Kenteng napa awake dhewe wajib mulyakne tangga nggih bersatan. Wong lek nyepelekne tangga, uripmu ora bakal sempurna, uripmu ora bakal rejo, uripmu ora bakal oleh manfaat. Mergo wong ki mulai lahir bayi cletet lahir nganti tekan tuwek isine kurang ngrepoti tangga. Nggih mboten? Jerene mantu syukuran gombal. Jibekne tangga iya. Lah besar dengi sak RT iso wong 6 e piye ngono. Kayak aku ki bar mantu lagi setahun, yo enak sing ketumbangan rokok 10 slop enak sing Astagfirullahaladzim. Ngono ki biyen merisik nampa elek marem kaya mbuh ya ta. Mantu kayak sing nyumbang wong akeh rak marem to. Rasakno pas wayah balik nih. Neng mangkat nyanggone wong mantu gak iso balekne iso becekake rak ya bangga. Nggih mboten? Apa neh tase larang ali-aline mlenor gelange gedhe. Mangkat wis kaya ngene wonge cilik kabeh. Iya. Nggih mboten. Lho ta'ala mboten napa. Ngono nyuwulakno tanggamu mantu repot ning awake dhewe. Ning lek wong sing ora rukun nyun sewu ya ora penak to. Nggih mboten? Mulane sing rukun sing mening ngono. Nyun sewu, man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asa iklawan pira-pira pimpinan, khosira rugi sapa wong ad-dunya ing mekuleh donya. Saiki dijawab bareng-bareng. Ratan alus penting napa mboten? Nyun sewu, omah apik, bangunan mening-mening penting mboten? Nyun sewu kendaraan mobil motor nyun sewu duit akeh penting napa mboten? Ya kowe niki ya wong normal kabeh jenengan. Nyun ngapunten lek sampeyan pengin oleh donya sing apik, desane ketata mening aja nyepelekke sinten mawon sing mimpin. Assalamualaikum. Tak baleni neh lek kene pengin dadi desa sing apik, desa sing iso mbangun, desa sing tata menjadi desa yang bukan nomor 1 istilahnya desa unggul, Pak. Amarai. Pak pembawa acara. Aja muni mares Indonesia Raya tapuki lho. Lagu. Tak omong sen bolak-balik dieling ya. Tak eling sen kula iki ora iso ngempet kowe. Ngono wakil bupati tak wika kritik mang. Ngomong apa aku mang? Ya lagu Indonesia Raya aja dibaleni neh mares bolak-balik mares sing ngene mang. Iya ta? Mulai ra diomong kae niku mulai bodho ditirokan wong semene kae. Nyun ngapunten, bukan desa nomor 1 tapi desa yang unggul. Nomor 1 ki apa to Pak? Nah ya ta bener. Desa sing unggul. Allahumma kuwi dipimpin sapa ae. Aja kok sepelekne. Nggih. Akor kok pemimpin ki penting napa mboten? Woi bareng kur pemimpin ki penting napa mboten? Mriki nggih enten pemimpin jenenge RT ngoten nggih enten. Barane maju bareng mang to? Nggih. Nyun sewu, Pak. Nyun sewu, Bu. Pak lho, RT niku ora pejabat to, nggih mboten? Ora pemimpin to. Nyun sewu ning Plalangan kene iki RT iki bengkoke manggone ning ndi? Lho Pak Lurah urung sosialisasi to Pak Lurah undang-undang terakhir sing ngatur tentang bengkok iki. Bengkok RT dereng to. Lah aku ya pejabat tak dudoi RT iki bengkoke ratan ngitan ngulon lho. Karo enggok teko kono kae bengkok RT.
Tandurane matamu ngeno umbul-umbul karo gendera. Nggih mboten? Pejabat oleh SK gaweane akeh ning nyun sewu ora ning opahe ora ning bengkoke. Sepelekno. Pangan melarat tekan tuwek. Lah mosok Pak Lurah? Oh Pak RT lho jelas perintah. Bu, jing malam sesuk ki dirane Rebo nggih. Jing malam Rebo Pon, ndak Rebo Pon sesuk ki. Jing malam Rebo Pon diaturi tindak SD Plalangan 2 mergi aden pengajian Karang Taruna sing ngaji kasanun. Sing lek ngomongi RT lek ngelangne kaya mbuh kaya penak. Lah kok ya ning to wong wedoke nyepelekne pas sing ngomongi RT. Dek iki kok ngetne ora. Malah maca ni WA cekikian karo anake. Ngono iki lek wong nyepelekne to. Lah RT ini kan sabar pol wong bengkoke sakmono dawane kaya ngono. Langsung pun nggih Bu, kepareng nyun pamit lek nyauri yo. Lah masa RT ki mulih klunu. Ya karo mblenyoki bengkoke kuwi mang. Karo nelongso, alah perintahe kok ya ndak digawe ngono. Ngono iki terus menggok ora ketok. Lah wong wedok sing diomongi sing nyepelekne masa RT-ne iso ora ketok. Lah kok karo cincing. Mandak raine RT. Wah, nganti enten wong putri sing kaya ngoten sampean tekan tuwek tak jamin ora iso tuku ali-ali. Tangan melarat kowe ngati-ngati. Sedaya mawon, nggih. Man sapane wong istaghfar ngremehake sapa wong biru asai kelawan para pimpinan, khosira rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Nyun ngapunten, apa neh sak dhuwure kami tua kok sepelekne, apa neh cari kok sepelekne, apa lurah camat lurah kok sepelekne. Negara ndak akan bisa bangun. Bayangkan Pak Yai, kalau di Indonesia ada 150 orang seperti Rocky Gerung. Kapan mau bangun? Mulakno cangkeme aja bodho nyocot tok daya mawon. Nggih. Nggih. Ditata dian sing gampang. Mriki nggih enten Bu program pemerintah jenenge bansos ngoten niku nggih enten. Ya bodho oleh to saloke. Kuwi tak omongi catetane sing nampa bansos iki kok Kementerian Sosial Pusat ngono lho. Lurah cari kami tua bayan napa nek RT ora iso ngowahi tulisan jenenge wong sing arep nampa bansos iki. Mosok perkara gek ngono iki kan ya catetane kok Jakarta ra kena diowahi. Kek sosok ora ya kleru, kek ya sosoke kan kleru rada wong sugih barang to. Lah ngono kuwi lho, kami tuweke ngerti apa perkara bansos. Ndahati wong kami tuwa ning pertelon kulon kono kene dicegat karo cincing. Wow, mandekowo. Njajal aku tak takon. Sing oleh bantuan ki wong sugih-sugih kaya barakamu apa bolomu apa wong ora duwe kaya barakku. Weh, cara aku kami tuane tak tapuki menggon. Lah apa mesti lek kami tuwa bener, apa mesti lek pemimpin bener iki? Dereng mesti. Ning nyun sewu, mbok menawi mboten enten lerese jenengan ten dalem. Lewo, aku ki saiki rada tipis lho, Wo. Lek ning bantuan ndok-ndok ya katutna to, Wong. Insyaallah kok ya ditata. Nggih mboten? Nggih. Kula dongake riki saya tentrem, saya barokah. Allahumma. Lah kowe ngrasani lurah ngene sesuk wedhusmu mendem arek. Lha tak omongi sisan kowe tak omono. Nganti-nganti lek jenenge pemimpin lho RT ki sing perintah kami tua sing dawuhi Pak Lurah. Mbah Lurah oleh instruksi kok Pak Camat. Pak Camat oleh dawuh saka bupati. Bupati oleh perintah saka gubernur. Gubernur kuwi sing perintahi presiden. Percaya ora percaya presiden niku nyun sewu pilihaning Gusti Allah. Mula nyun sewu wong bakal kualat ora oleh barokah lek nganti ngujat-ngujat kalih pemimpin. Demawon nggih. Nggih. Kita delok-delok ning ngarep-ngarep ibu-ibu iki kaya belas dene sing ngangge gelang buk to kowe. Oh alah kasihan masyaallah. Kaya melasi mendorah rakyatmu iki. Oh alah. Kaya ali-ali sak delir-delir ya blas iki. Assalamualaikum. Ibu-ibu kula nyuwun pirsa jenengan jawab jujur nggih.
Umpami lho jenengan iki wong putri kagungan kalung gedhi, gelange gedhi-gedhi kathah, ali-aline menor-menor sandangane apik, tasir 20 juta kaya nek bojoku lho. Kayak yo daleme apik, kayak yo duwe sepeda motor utawa mobil, syukur lek Pajero kaya nek aku ngono kae. Kayak bojo sampeyan wong sehat, wong energik, pinter golek duit. Ngoten sampeyan yo remen. Dadi wong normal kabeh ya. Assalamualaikum. Lek sampeyan pengen oleh donya sing kaya kepengin cak dudoi. Pemimpin sejati ini pemimpin yang sebenarnya dalam keluarga adalah seorang suami. Nggih niku garwa bojo jenengan. Mula sampean aja kaget lah mbok nyambut gawe esuk sore awan bengi sikil kok nggih ndas, sirah kok nggih sikil. Ning lek wong putri bojo wedok nyepelekne apa neh maneni bojo, rejeki panggah kesit. Diomong yo tenger-tenger ki piye kok. Engko bagiamu ning dhewe aja bengak-bengok wong lanang e. Halo, assalamualaikum. Bu nyuwun tulung garwane diajeni, diopeni, direngko sing sae nggih. Ayo bareng nggih. Aja digetaki ya, Bu. Aja dipaido, aja digremeng nggih. Insyaallah bojo sampean dadi wong sehat, nyambut gawe mempeng, insyaallah rezekine kuthuk murah barokah. Amin. Allahumma nggo sedaya mawon nggih. Hoi. Nyun sewu Pak Camat. Ya kula matur ngoten soalnya aku kan yo duwe ingon-ingon ngene iki ning omah. Yo. Jenenge sok-sok lek mata ki urung merem, mripek. Cangkeme urung meneng. Aku perkara kleru lek ku guak utis lho sewengi utuh ora men. Lah kuwi lho wong nyekekel kaya ngono kuwi. Ana mlarat ae nyawang lanang. Lah ngono iki kan kiwenane do ngaji ning Karanganyar iki lho. Aku yo nerang nek dawe niki. Lah kok ening ibu-ibu muslimat iki ngadeg cengkelak. Gek masa to yi mandak ngepiki bojo ngopeni bojo marani sugih lek ngono. Wah aku yo puwegel aku. Aku yo ngadeg. Lah kowe apa pengen roh lho nduk contone wong wedok ngabukti ngajeni nyang wong lanang iso marai sugih. Lah kok dhek malah ngadeg. Nggih man dudoi cinten tiyange lek ngono ya. Aku yo matamu aku. Nyang apa naraga bojoku aku ngono. Lho nyun sewu. Nyun ngapunten, kula iso nganti sakniki sik lenggah sehat kaya mriki insyaallah mregi bunyai kasan untuk range ngabekti ten kula. Kula ngantuk kaya ngapa bar salat subuh kan mesti ngaji waqiah terus maca kitab. Orang seluruh kecamatan Blarak mantekoni ngerti krungu kula speaker kula maca kitab makna gandul esuk niku. Kula medun ke masjid dene jam 6 kurang seprapat awit jek 6. Ngoten niku mergo nyonya kula ki ngajeni kula. Aku medun ke masjid klih-klih ki karo ngempet kitabe. Ngono iki nyun saya kula mergo senengan kula ki kopi. Kula langsung dipapak kopi. Gek lek matur ya menak. Zaman sik enom ya Mas kopine. Lah saiki putune akeh malih kung kopine. Lho bapak-bapak kudu ngerti, Pak NU, Pak Muhammadiyah harus ngerti. Nyun sewu, lek trepengin uripmu kepenak. Nyun sewu. Apa gayan gawe kopi niki gayan gampang, Pak. Angel pol tak omong ngono. Nggih ta, Bu? Wong sosok gase yo entek. Gula bubuk ya ora mesti bendina eneng, kok teh ya ora mesti eneng. Nggih mboten? Gek nyun sewu lho Bapak garwa jenengan ngeten niku ora kok semangat sehat terus ya ora. Kerep sok-sok awah lungkrah aras-arasen. Nggih ta, Bu? Neng kula delok ibu-ibu pelalangan iki kabeh wong salihah. Senajan ta boto repot kaya mbuh mendina ya masak to Bu, nggih to. Kopi niki kula ajeni, masyaallah. Bu, aku ngono. Saiki malih Mbah Uti wonten kula. Yo, aku urung nyambut gawe apa-apa wis kok ajeni kaya ngene. Kula tersinggung, Pak. Keronto-ronto, kopiah langsung tak centel. Serban tak sampene sarung klambi cepet kula ganti pakaian, kopi tak ombe seruput, rokok tak kebul-kebul.
Mergo disemangati bojo, kula niki mulai jam 6 met-met man genah ning Pandewata. Kyai Kasan ora tahu Pak kula leren niku mboten tahu. Wis mubeng mbuh nyang sawah nandur apa sembarang yo brambang yo milun sembarang. Mulang ning IAIN ngaji rono rene. Man delok ning mobil kula. Itu pakaian bersap-sap delok jadwal kula. Ki engko wayahe mulang endi ngaji endi beda-beda dul. Among ngono kuwi. Bapak ibu-ibu ngoten niku ora nggih ngoten to teng garwane. Lek jemuah ngono siapne klambi koko ngoten to. Ngoten to nggih to. Alhamdulillah mening kuwi berarti. Ngono kuwi kula. Mergo kula disemangati bojo kula saya ilmiahkan dibuktini. Kula langsung nyambut gawe mempeng awit enom yen. Ora tau leren. Alhamdulillah jenenge rezeki iso dlothok iki ngono bature brambang ora panene pungkere payu nyongo 2,5 ngono saiki ngguabruk saiki sen arep bodo tak ngono pari kok sawah ya 7.000 lho kombinane tak ngono beh lungguh ngene ra esek arep bodo sing 5 kok tak delem mesti 35 juta bayar kabeh tak lebokne rekening tak kon nggawa bojoku kabeh tak ngono. Aneng sing BRI, aneng sing BNI, aneng sing BCA. Alah kabeh tak berukne. Beruk wong wedok itu. Omong ngono. Wis ora tau nggawa rekening ini sing tak gawe ke ATM tok lah. Lah piye wong butuh solar. Assalamualaikum. Lah lek sampeyan bojone kok semangati sregep nyambut gawe insyaallah sregep nyambut gawe insyaallah rezekine kuthuk murah barokah. Allahumma. Lah lek trek kowe pengen melarat salawase Bu, bojomu bendina umeng-umengen getaono. Ngono insyaallah kowe ya dadi kiri tenan. Wis to mbok bojomu wong sehat sing kaya ngopo? Kek kok bae eleh pakmu ki apa loyo. Eleh sesuk ora ganteng nyambut gawe malah lemes gitu. Neng masih rodok lemes Bu, lek jenengan lek ngelem api tak warai tenan lho Le, pakmu awet jek 6 jan, wong resikan, wong sehat. Wis sesuk maune ra adus iso adus ping 7 lho. Pakmu ki wong rusa, wong jegek ngono alas barakane lesung-lesung diusungi. Ngono tak omong ngono. Nggih Bu, nggih. Nyun sewu jenengan ora oleh jajan to? Masa? Belas ora ning kotakane ra? Kebangetan men to ya. Nyun sewu sing dienggo dhuwit enten iki 5.000 2.000 ngoten nggih. Mengke kalau wasul man tumbas jajan. Nggih. Nggih nggugah pake. Lah wong wedok ora genah, wong lanang iki nyambut gawe dina utuh lho Pak Lurah. Kesele kaya mbuh ra nyang pengajian kayak ngene iki wis turu. Lah wong wedok gregene peh mentang-mentang kok pengajian. Lah kok nggugah wong lanang. Tangi batang arek ngono. Oh, kowe ora bakal. Lah nggugah iki ya kaya sing penak ngedul. Ya, Pak, Beb. Bangun dong, inilah jajannya sak mit ngono. Muga-muga kula tumbane ento ibu-ibu iso nghargai bojone nggih. Percuma sampean apik nyang lurah, nyang camat, nyang pejabat. Dadi tekoni Pak Lurah, badhe ndak pundi Bu ya kur sekecap. Lek nyauri 70 meter. Mergo sing nyauri wong lanang sing teko wong lanang dia blarang esuk-esuk bojoku kan arep muslimatan. Paribasan klambine ijo-ijo. Dina-dina Minggu. Lah wong lanang kaya aku ya pantes to tekon. Jenengan awakmu mang jek esuk kok wis macak ayu mar nyandi lho Bu. Lah kok malah disentak. Nyapa takon-takon. Nyangoni ye. Lah kalau wong yang jegigis kae ngono. Mulane nyun sewu Bu, dhewe mawon nggih. Hei, nggih. Kowe percuma taat nyang kami tua, nyang lurah, nyang camat, nyang bupati, nyang gubernur, nyang presiden. Lek bojomu dhewe ora kok taati kok sepelekke. Mugi-mugi iso tentrem. Allahumma amin. Allahumma mengko teko omah dipraktekke. Pak iki lho pentol kan. Ngono sing penak insyaallah barokah. Allahumma aja kok jejeg batang ngono. Wong plalangan rada etan nek nggugah bojone dijejeg ngono. Ya wis kula dongakne muga-muga sugih kabeh. Wong wedok oleh mulih arep ngomongi wong lanang rahasia. Astagfirullahaladzim. 3 menit. Assalamualaikum. Meneng wong wedok tanggep ora eneng.
Assalamualaikum boloku kiai-kiai. Nyun sewu. Boloku wong lanang, assalamualaikum. Hasil penelitian menunjukkan wong lanang kepinginane kurang yang loro. Siji urip kepenak, loro gampang lek golek duit. Betul? Meneng ta kowe? Wong lanange kepinginane kur loro, siji urip kepenak, loro gampang lek golek duit. Betul? Lek sampean pengin kaya ngeten dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Man sapane wong istakhofang remehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing oleh apike penake wong urip ning alam donya wal ma'isyati lan golek ekonomi pengupa jiwa. Maaf Pak Yai, saya ini kalau di IAIN kan diberi gelar orang yang ahli dalam ilmu bahasa Arab. Keahlian saya bahasa Arab ini tiakoni dul. Makanya kalau kataman alfiyah di pondok manapun saya biasanya selalu diundang, terutama Nggalek Tulungagung Kediri. Tekok bahasa Arab sing kecil-kecil dan kula mboten kok pamer, mboten, saya akan bicara sesuai dengan kapasitas keilmuan saya. Ahlun dalam bahasa Arab hadise Kanjeng Nabi niki sinonimnya minimal ada 3. Ahlun disinonimi usratun artinya keluarga. Ailatun artinya keluarga, alun artinya keluarga. Tapi kalau di beberapa kitab yang saya baca kalau ada tembung ahlun, maknanya mboten usratun, mboten ailatun, mboten alun, tapi zaujatun. Zaujatun the meaning is wife. Orang ngerti zaujatun ini artinya garwa putri. Mula hadis iki kanggo wong lanang. Kok eneng wong lanang nyun sewu. Wani nyepelekne apa neh nglarani bojo, sepisan ora bakal kepenak urip ning alam donya. Nomor loro kangelan nemu golek duit pengupa jiwa. Krungu ora tak omong iki polisi-polisi tentara-tentara barang-barang. Nyun sewu asasake ngono wae. Abas iki krungu ora diomongi kiyaine ngene. Assalamualaikum. Apa neh sing ora polisi ora tentara kaya barakmu kok kowe nyepelekne bojo. Uripmu cilaka donya ngakhirat kowe. Engko sedaya mawon garwane diopeni sing sae nggih. Assalamualaikum. Nyun sewu ngaku warok Ponorogo brengosmu sak kelut sisih to, Bang. Loh, maaf Dan Pak Babin, saya ini dulu tentara. Aku ngerti bagaimana meluncur, bagaimana pendadakan, bagaimana membeku. Saya ngerti. Lah ora percaya sampean. Lah saya ini dan hitam, saya ini pelatih kalau di karate, Pak. Ada toh kiai yang pukulnya seperti saya, soto ukiknya seperti saya? Tidak ada, Pak. Saya lari paling kuat. Nyun sewu. Ngono kamu tuh. Lah oleh roh tendang aku lah. Lain Pak saya. Ayo lah orang percaya camat aja jajake ora mletek teko kono kowe. Nyepel nyun sewu. Alah kowe arep ngaku warok brengosmu sak kelut sisih, jenggotmu kena kok nggih nyencang sapi kurban. Kondangmu jagat lor jagat kidul, ngilmumu sondol langit, donyamu separone desa Pelalangan. Wong lanang gelek wis ora diopeni bojo kepleh. Setuju mboten? Ora teko kowe. Ngono nyun sewu. Maka keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ora usah ngomong nih adil makmur, nyun sewu. Keadilan kemakmuran berangkat dari keluarga yang sejahtera. Ojo ngomong adil makmur lek bendino gegeran karo bojomu. Ngoten lho nggih. Muga-muga barokah Allahumma. Daya mawon nggih. Nggo, ayo nyun sewu, ibu-ibu sedaya ijik ning kene to Bang Imang. Nyun sewu jenengan iki sedina WA bojomu ping pira, Bu? Ora tahu blas. Nyun sewu bapak-bapak sedaya niki nyun sewu tandane gatekne bojo iki wong saiki zaman komunikasi itu handphone. Sampeyan iki WA bojomu ping pira? Kowe iki krasa kowe iki disepelekne ngono. Nyun sewu. Lah lek aku ora, Pak. HP ku keri ning mobil iki. Kula yah menten iki kalau bunyai pun di WA. Biasanya tak wajane saya ini, Bah pun kondur. Tak jawab urung aku. Mpun lali berkate. Ngono biasane ngono kuwi. Karo ngelingne lurah mbok menawa engko lali ya. Assalamualaikum. Wong waroke kaya ngene iki lek mulih ngaji bengi kok ora nggo berkat. Aku ndak wani mulih yo ta mono. Tenan aku sumpah to.
Lah mono kan wong nek mergo digatek kur dhek iki mang nyun sewu nyun ngapunten kur tak nggih conto ora tenanan ra eneng ya gawakno. Assalamualaikum. Mandak kur nyun sewu gatekne kula WA iki saya berikan contoh. Kula lek upama ora duwe saya beli di jalan. Nyun ngapunten. Kaya ngono lho gatekne wong lanang ibu. Nggih. Nggih. Sesuk-esuk tangi cekekal bar salat subuh utawa salat subuh kudu ngecom teh ngecom kopi nggih bapake. Alah sesuk bojomu mangkat anjir walik golek duit ketawa ngono kowe. Ngono iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Muga-muga Pancasila minimal nilai-nilai Pancasila dilakoni ditanamkan di pelalangan mriki sedaya. Allahumma amin. Monggo sedaya mawon nyun pamunten. Cangkeme kasenun nyun sewu, polahe kasanun ora eneng gayane napa-napa. Sedaya kalah kalih pepesten takdiripun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngatah-ngatahaken donga-donga sing paling zikir sing paling gedhe lewat salat gangsal khususnya berjamaah. Saya mawon nggih. Nyun sewu uripe awake dhewe niki mboten dangu. Kula kan dinyek karo Cah Hadroh iki. Lah aku munggah rek Tola al badru alaina min saniyatil wada. Lah ngaku wong ahli bahasa Arab lah. Untunge wong kene ora paham. Tola ayat ini muncul meledak apa al badru ki bulan purnama. Alaina ing atase kita. Lah sing munggah wong tuwek ireng lah kok ngomong, "Yoh bulane purnama munggah panggung." Lah ngono to karepe. Ngecangkemmu ngenyek aku kaya ngono. Untunge wong kene iki mang ya ora paham aku ya lha kene wong ahli bahasa ya paham. Ngono lho tola al badru alaina min saniyatil wada artinya dari celah bukit wada kok pandi watu marse ngono. Wajib syukur alaina sing apik iki wajib syukur Pak Kasanun teko. Nah, ayyuhal mabmusufina cita bil amril muta. Mugi-mugi kula mriki mboten perintah kok. Kula namung nggih sekedhik pengalaman, mugi-mugi dados pangertosan kita sedaya kita lampahi sedaya nggih. Nggo Bu salate bodho diopeni sak anak putu sedaya nggih. Tembung upama bojo sampeyan, anak sampeyan, mantu sampeyan, putu sampeyan nggih wonge khusyuk kek sregep jamaah ning masjid. Ngoten niku atimu yayem. Kupingmu rungono lanang. Pama bojomu iki bar salat ngisak ngono iki mau ngacak mening nganggil ngowangi terus nongkrong ning kopi ning kono kek mulih-mulih jam 2 atimu seneng apa senep ya kupingmu rungono wong lanang iku yang rasa angel-angel ngono lek pengin ketuhanan yang maha tenan nyun sewu nggo ora usah angel-angel sing penting do masjide musolane diramekne do mawon nggih nggih nggih. Lek trek kene pengin maju kabeh kudu mondok, kudu sekolah, kudu kuliah. Wis to, lek jek ning guru, jek ning kiai sing mulang mulyakno, ngekeki kenek ora kenek, ngekeki luwih apik. Ngono tak omongno teng kiai, teng guru, teng sing tiyang sepuh nggih. Ning wajib mulyake. Sing nomor 3 nyun sewu lek kene pengin tentrem, sugih ora sing penting ayo padha mulyakne tangga sing rukun nggih. Terutama pilihan bupati saya titip betul Pak NU Pak Muhammadiyah. Saya titip betul masa ojo dikocok-kocok. Ora sadian masyarakat ben sak karepe biar dewasa ora sak kok giring-giring. Itu sing dadi sapa ae lek sing penting rukun nggih. Ae ngono ae ngono wis ora cara aku. Besok aku wayahe kampanye ning dhewe. Ngono ae. Assalamualaikum. Ngono ae keadilan sosial, kerakyatan yang dipimpin nyun sewu. Wong sak RT kene iki cukup diwakili Pak RT. Wong sak kami tuan kene iki cukup serahno kami tuwa pemikiran. Awake dhewe usul nang gone kami tuwa. Aja kabeh wong sak kami tuan usul ngomong dhewe-dhewe. Ra dadi. Nggih mboten? Kuwi jenenge kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Neng monggo keadilan kesejahteraan saking keluarga Bu nggih. Ya Allah kula dongake sing prawan-prawan kuwabe ndang oleh bojo sing ganteng-ganteng, sing sholih, sholihah. Muga-muga sedaya panggesangane tentrem ridhoanillah wa syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatiku wa khususan hajati adik-adik Karang Taruna Tunas napa Tunas Kencana ya An-Nur mugi-mugi dipun paringi berkah kalian Gusti Allah
dados lare-lare ingkang manfaati barokah soleh dunya akhiratipun lan umumipun sedaya warga masyarakat Walangan kawan RT umumipun sawangan sedaya pinaringono wilujeng lana walahum al-fatihah. A'udzubillahi wirid niku sing gampang mas Fatihah niku maksur betul karena dari Al-Qur'an. Lenten kitab unine ngeten. Iya masuk akeh sing Muhammadah ya ora apa-apa. Wa idza lanat kalaning indaka ana ing sandingi sira hajatun hajat keperluan sakilatun kang abot wa kabiratun lan gedhe faqra mongko maca sira Fatihatul Kitabi ing Fatihai Al-Qur'an. Nggih niku surat Al-Fatihah. Wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayati metupekan ayat iya kana namung panjenengan nak budu kula nyembah wa iya kalan namung ing panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balena salah samaroten ing telung ngambalan wanwi lan niyato sira hajati kang pira-pira kebutuhan ira ngono. Nyun sewu lek ndek hajat gedhe jenengan wirid sing paling gampang mas Fatihah nggih. Lek pas wayah teko iya kana butuh ya kana stangin man bulan baleni ping 3 karo batina apa sing kok karep neneng ora ning salat lho niki nggih wirid lho nggih. Lek nggih salat ya biasa nyun sewu. Insyaallah sedaya hajat ingkang abot ingkang ageng dipun makbulaken Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma lek maos ping pinten iki ben bodo kewiwitan sak kesele lambemu. Iso ping 3 ya ping 3, iso ping 7 ping 7, iso ping 21 ping 21, iso ping 40 siji ping 41, iso ping 77 ping 77, iso sing 59 ping 99. Ini sudah jarab tu anak, sudah saya eksperimen dalam diri saya. Kulo niki urip nate kena masalah-masalah besar. Yang terakhir saya pernah dipanggil KPK. Ketika saya wakil rektor 2 beli tanah di pintu jenengan, urusan gede dul. Wong gede hari ini ya gede. Kula dituduh korupsi. Ya kula isine kok bendina maca Fatihah mawon. Lah nurit rokok sautile ra nampa diarani korupsi. Aku lho disidik. Mantekoni saiki Pak Nanang Kapolsek Siman. Dulu termasuk penyidik reskrimnya. Tekoni aku, sehat. Awal aku nyari ya sehat. Sehat matamu ya. Seminggu tuh radian mangan kok sehat piye di sini kurwayan to. Neng kula alhamdulillah kula percaya karo Gusti Allah wong kula ya ora tau korupsi blas. Akhirnya nyun sewu hanya kelebihan bayar dan dikembalikan lagi ke kas negara. Nek sing balik ini ya sing nampa lemak sing ada lemah. Apa ora krungu? 8 tahun yang lalu saya kena masalah. Anak kula kan 4 lanang-lanang. Pinter-pinter kabeh. Sarjana S2. Ngene sing dadi dosen kan ya pinter-pinter. 8 tahun yang lalu. Ben bodoh sregep ndonga. Sayange kursi tok. Ganteng, pinter, wis iso golek dhuwit ditari rabi wong sapa ndak gelem ndak jipeke piye. Ana lanang. Kapan kiai-kiai moro nyanggon aku ke pamer putu, pegel kuwe embuh aku. Aku ya ora sambat sapa-sapa, ya ora sambat Pak Camar, sambat Pak Lurah, ora sambat sapa. Kula omah kula kelet masjid, mlebu masjid kula jam 1 bengi. Salat hajat, salat tahajud maca Fatihah. Barese jaman semono maksimal ping 99 meh teko subuh. Kapan iya kana butuh ya kana setengah ini tak bulan-bulan ping 3 karo batin. Duh Gusti kula jenengan paringi anak mantu sing wahyu aku ya. Lah kok kira-kira dijawab karo malaikat. Lah nyapa lho nun kok kudu ayu. Nggih. Lek kirang sugih kula kan pun rada sugih aku ngono. Lek kirang pinter mengke kan keluarga kula sedaya pun mondok pun kuliah sedaya. Lek kurang ayu rada angel didandani aku ya ngono. Bahasane ngoten ben menarik. Pun selesai. Malam niki kula maos Fatihah, besok maghrib saya ngimami di masjid saya yang sama. Niki jenengan lacak niki mengke. Maghrib kula ngimami assalamualaikum. Enten tamu namanya Dr. Andes Saifuddin Zuri. Putrane Pak Karni Gandu, Kaji Karni. Lho, kok jenengan Ustaz? Nggih iki badhe sowan. Ya nyang omah aku. Enten napa aku? Kula diutus tiyang rika, kapurih nangletne putrane jenengan napa sik ngarepne kalih kancane cah mriko niku. Wah, aku kok disamber bledek. Kowe njebak aku ya wong anakku ora tau gelem kenal cah wedok diterapi rabi wong ora gelem kok.
Samarku kan lek ning perawan meteng bareng. Akhirnya napa mungkin Pak Ibu? Mungkin nggih niki lho. Terus nggih pun manwasul mengke kula tekoni. Bareng isak nekoni anake lek umur 28 tahun iki ngati-ngati. Rotang. Le, Ustaz Saifuddin wau mriki kek nekokne kowe apa kenal cah kono aku. Lah kok ya ampun. Jawabane kerek nggih. Kek omong ngeten, bares mawon, Mbak ora omong nyang ngabahe kan biyen. Bares mawon kula niki pun sumpah mboten ajeng rabi sak lawase urip lek mboten kalih bocah niku. Aku batin bocahe menungsane kaya ngopo aku. Mbok aku nih ya alon-alon, mbok ya dijak rene tak tekonane tak deloke. Let 2 bulan ngundurne mobil, kula yang sawah wis njumuk kono onggrok kuwi mang. Lah pas wayah jam 09.00 10 enjing kula ning sawah di telepon kalih bojo kula. Mbah enten tamu. Sopo lho yayahane tamu kula mulih. Lah baki anak kula nggawa calon. Aku jenenge roh bakal mantuku sepisarane semaput 2 jam to. Sengking ayune wong. Gek tenan lho man ngono kuwi lahir batin, layune lahir batin. Ning ya sayang anake wong ora patek duwe. Ngoten Gusti Allah kaya ngoten niku. Mulakno kuwi ora ganti bengi, ora ganti dina. Bengi iki njaluk sesuk langsung diparingi karo Gusti Allah. Lah nyapa kowe bingung ngresah rena-rena. Sedaya mawon ketuhanan Yang Maha Esa kabeh dibalekne teng Gusti Allah. Nggih. Nggih. Syukur bolak-balik pengajian bendina rasan-rasan ora ning gunane crita mbok sing mening-mening ngono. Muga-muga kula dongake ibu-ibu sedaya pinaringan sehat, pinaringan berkah, putra saya dados lare ingkang sholih sholihah. Amin. Kula tak saderenge ndonga kula wis tuwek matur ya kasar ora ning tujuan apa-apa kur ben jo ngantuk bubare semawon nggih. Mbok menawa sajake anu kula mbok di ngapura sik. Kula nyuwun ngapunten Pak Lurah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadara hadzal majlis wa umuman min ahli palangan beriki kulliha min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis shalah bil jamaah wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah summa ahlil jannah. Ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa ani syarri ba'idna. Jenengan aminaken saestu. Allahumma aghnina bi fadlika wa aghnina bi karamika wa aghnina bi judik ya ghaniyu ya hamid ya rahman ya rahim. Salimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iki cara jaman Mbah Harto aku sulah penghargaan wae nerangne Pancasila kaya ngene iki cara jaman Mbah Harto lah piagam penghargaan pelorah ngene iki masamu piye. Mugi-mugi barokah nyuwun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.